kumang semua. Iki lho diwaca kelo. Al-Fatihah. Lah kakean. Lah lu ngarep dhewe kelo Al-Fatihah. Yo, tapi bismillahirrahmanirrahim kuwi. Lah yo. Susunan acara. Kuwi ora usah diwaca lho, Le. Goblok. Menyapa kok susunan acara bareng sale cuk-cuk. Langsung hajat panjenenganipun Bapak Adi Rizki ngitanaken Pak Siswoyo. Eh, Mas, Mas, Mas. Kleru. Sing isor iki sing disun, sing isor iki sing nyunat, sing dhuwur sing disunat. Goblok musik nyunat calak kok. Lho, ora tapi jenenge iki lho bapake goblok iki lho, Bapak. Kitan, Bapak Adi ngitanaken Bapak Siswoyo. Dan Ibu Ida. Ulang tahun cucu Anissa, yaitu cucunya Pak Purwanto Supardi, masih ponakannya Mbok Desah. Wis ora karu-karuan kuwi wis. Pun kula mawon, kula mawon, kula mawon. Iya. Lah kula niku genah. Wong kula niku Mas yo LR tapi sami di wis wis wis. Wis didelik ning barang kok ya iso maca. Bocah kok. Dan Ibu Sah. Cek ketok. Oh tak untal nggo kertas iku susu. Sing dipun kitanaken Mas Adi Rizki. Nggih, niku to. Bapak Siswoyo ta sing sunat. Fitakul Huda. Anak dari Bapak Siswoyo dan Ibu Ida. Ulang tahun cucu Waisak. Jausak sing. Jausak. Sorry, sorry, sorry. Jausak dan Anissa. Nggih, Bapak Purwanto, Ibu Suparti, lho, Pak Samidi dan Ibu Karsini kalih Mbok Desah. Dadi Bu Karsini alias Mbok Desah. Oh, berarti bojone Pak Samidi loro, Bu Karsini karo Mbok Desah. Jangkrik bocah iki kok. Iki lho delok antu lho. Bu Sam Pak Samidi dan iki lho Ibu Karsini. Gak kalih Mbok Desah. Loro berarti Mbok Desah karo Bu Karsini. Mbok Desah iki Bu Karsini. Lho jare Mbok Desah piye ta? Lah ya Bu Karsini iki Mbok Desah lho, Dik. Mbok Desah apa Bu Karsini sing bener? Ya loro-lorone bener. Loro-lorone bener, Mas. Loro-lorone bener lah, dibiji pira lho? Ya 30 lah kowe pekok kok rumangsaku kok. Niku berarti kitanan nggih. Kitanan kali ulang tahun. Ulang tahun. Mbok bilih kala wingi tahun sing kala kepengker teng mriku nggih, Bos. Lah cedheke ning iki, Mas. Niki mriku. Heeh. Dalane kok tetep elek to, Dik? Biyen dawa ning saiki kantun titik sing elek. Oh sing nika wau. Dalan dulu. Ya alhamdulillah, biyen dalane rusak, saiki ya nyolot titik sing anu sing apik nyolot titik. Lho, berarti sing elek akeh kok. Sing sithik iki sing mlengkongan niku to, Bos? Nggih. Ya trimo kono tok lho dalane sing rusak kono kuwi, terus karo sebelah kono karo unggah-unggahan kae, terus jor-joran kae ya rada rusak. Ya berarti akeh berarti kowe iki sing rusak titik. Iki jroning swasana sing kebak kebahagiaan, Mas. Nggih. Iki jroning bulan Sawal. Bulan Sawal timbali ulang tahun karo tetakan ngeten iki sak tidak-tidaknya ada sesuatu sing iso dadi kata mutiara untuk para warga masyarakat. Oh ngono. Nggih, sepenting masyarakat nopo sing kitanan. Lho ya sing kitanan kalih para warga masyarakat sing padha mirsani. Mboten saged lanjenan kitan kalih masyarakat mbok sak mbok padhone berarti diwarsa disunati sing kabeh. Enggak iso sito-sito sama masyarakat napa sing dikitan. Tapi penakane piye piye. Lah sing dikitane piye ya? Ya mbok lah jalekmu piye? Makane regane beda lho Dik, antara masyarakat karo kitan. Nek masyarakat iki wong sito nek kitan wong akeh. Wong akeh. Wong akeh kita nambah 50 mesti kuwi. Sing pundi sing kudu diano? Sing masyarakat. Lah engko disekani bapak sing kitan kok anu iri. Lah sing nanggap aku kok gak aku. Lho piye sampean pripun? Sampeyan lho Pak Eko sampeyan piye to Pak Eko? Sing kitan enekno. Lho sing kitan masyarakat sampeyan ten katahe. Lha kok nesu, aku ki ndelok ada-ada ning kene ora diapa-apane. Ora dibagekne kok ora disambut dengan. Terus nek kudune piye le? Lho, malah teko kene sing dalang kono kok piye to Pak Eko? Sampeyan iki kelaru Pak Eko. Saiki umum lho apa enek to wong takok terus saiki piye lho? Jenenge wong takok iki paling tidak ya moro, nggawa gula kopi. Nah, rokok iki mesti. Nah, aja meneng ae. Hei. Ayo. Piye? Pripun? Aku kok sese kok kaya wong mendu melu. Tur. Jane ora kaya lho jane. Ya wis wis jane. Nek nulis wis sing jelas ki kitanan saya agak masyarakat ngoten Bos. Nah kitane ya didongakne muga-muga sunate sukses. Apa nek sunate? Niki kelaru niki.
Lah sunat gak sukses apa yang perentil lo apa itu? Lah gue gak ngerti ya sunat gak sukses sing di lah nek diketok pok gue ya kehilangan bos contoh dek terbang wedok-wedok piye. Iya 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 berarti sunat sing sunat sing sukses sukses sekali jadi kaya foto cret langsung jadi jadi bar sunat langsung jarak seminggu langsung kena dinggo. Nah lak pengen dinggo apa kuwi dinggo pipis. Oh ngancik remaja ya lak pengen okay. Apik ya digowo ning nggen aku Banyuwangi utawa ning Bali sunate dikapakne diukir ku karo di apa ki dipernis jadi rada ngewilap menis-menis ngono. Layanane percil ya diukir karo sampean roh aku ya pengen kok. Masa kecoba iki kitanan karo ulang tahun dino iki ternyata Tulungagung itu jadi barometer para turis domestik dan turis asing mas. Panci kathah dalu punika daerah pariwisata. Pariwisata. Milane pun kathah para sutris-sutris. Yesus. Apa? Turis. Bos apa? Jenggote iso kuwetel ya bos mengono ya. Turis tiga. Jenggote kaya anu wedhus anu lho. Itu kuwi ya melu gulak apa-apa dirasane gak apa-apa ndak wonge gak mudeng basane ah potongan wet wapuk ngene kaya iku ah wani e ah wani lho piye wong akeh lho kok paling tidak ya dudono bahasa Inggris sing apik oke bahasa saged ladies and gentlemen good night ya ora guys black for you yes I know. Duh. Iso ora to? Good night ladies and gentlemen. I know what what. Aku ra popo kuwi. Cacah becak goblok. Sik anu. Good night Mr. What your name? My name. Sik aja gak. Lah sini sini. Sini. Come. Come. Come ya, come ya. Yes. Kayak Osama bin Laden. Okay. Good night. Anu mic. Good night. Do you speak? Alah ora usah, kowe nyapo, kowe iki nyapo? Nek kira-kira kowe nyapo? Sampeyananmu loto arek. Nek kira-kira apa iso bahasa Indonesia? Inggrismu kur-kur ora sami melo wong pinter-pinter nih. Bahasa Jawa. Wis ora. Ya. Omong apa? Because of the other. What is all? Ya. Menengat amono. Ora iso kowe ra nutut Jawa ku. Kowe ra nutut nak karo. Ayo serius. Who are you, Mr? Who are you? How are you? Yes. I'm very good, thank you. Oh, very good. How are you? Fine. My name is Nico. Nico from Italy. Yes. Italy Kalidawir Middle City. Italy. Yeah. Italy, yes. Italy. Where are you from? I am from Indonesia. Lah yo daerah ngendi? Daerah Indonesia Ngawi. Ngawi nendi? Ya gak mesti sok neng pawon sok neng arep daerah lo blok Ngawi lo Ngawi from as Ngawi sit down please sit down oh bener ya I not sit down please you but because my bokong is udunan ora enak dek basa udunan Good night, boss. Or was it that? Allah. Let's just on it. Mister, I am sorry. Crazy. Sikut. Kacanya di lori goblok kayak gini. Tak kalau nak bahasa Indonesia pun dah, mas. Speak Indonesian language. Sedikit. Little, I am as little body. Sili tegatel kelebon wedi. Yes. Ngawur aku iki. Yo kursi karo. B
berarti Inggris pun saya pinter aku. Apa enak little body lho. No good goblok lo. No ngomong goblok. Oh yes ya, no yes ya, no no ah ngomong apa karo kowe ra iso. Eh basa Indonesia sedang apa? Di Indonesia. In Indonesia dalam rangka apa? What lopen-lopen? Hah? What? Jangkrik anak Swiss. Ra iso. Ra iso. Kali, wis aja digarap iki. Ora, ora. Anu sit up, sit up. Sit up. Peragu. Sit up ran Jawa kowe. Apa? Piye ateke apa to, Dik? Stand up. Stand up. Stand up. Yes, stand up. You makanannya apa ya? Makanannya apa? Food. Favorite Indonesian. What? Food favorite Indonesian? Saya suka nasi pecel. Oh. Itu nasi pecel itu kurang Inggris. Kalau di Inggris kan nasi Faisal. Nah, Faisal. Sama itu nama pakannya makanan tuh food tuh tempe bengok itu. Oh, tempe. Bes. Tempe pecel. Yes. Takono, do you hungry? Lapar no? Apa lapar saiki lapar. Lapar. Buat kebelutuk. Ya, Mas Niko, Mas Niko, thank you. Terima kasih. Thank you. Thank you. Yes.